Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali rizqihi. La hadrati tabi'in wa tabi'it tabi'in bi ihsanil yaumiddin. La hadrati masyayikhina wa muassisi masyayikhin Nahdlatul Ulama wa jami' muassis masyayikhin Ma'had Mamba'il Futuh wa jami' asatidina wa ustazatina wa jaddatina wa jaddatina wa muallimina wa walidina wa walidikum wa nakhussu khasatan mu'allif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani wa Syekh Al-Alim Al-Allamah Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Qusin Al-Malibari nafa'ana bihi wa bi ulumihim fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahil jannah alladhi ja'a birrahmah wa nuruhu manba'ul ilmi wal hikmah wa bihi kashful ghammah wa ala millati salamah wa bis salati alaihi syafa'ah wa jalbur rizqi wa tuma'ninah wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man lahul wirathah wa ala ummatihi dzawil mahabbah bi alfi alfi la haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, kita lanjutkan ngaji niat mengisi Ramadan, ngaji diniati untuk setidaknya mengkafaroi dosa-dosa baik yang khilaf maupun yang sengaja kita dan yang terpenting adalah niat ngaji limtitsali awamirillah, ngelakoni nglampahi anjurane perintah Allah menika thalabul ilmi lan mudzakaratul ilmi, cekelan gandolan tentang ilmu lan ulama, diantaranya inggih menika ngaos kitab. Syukur-syukur diberi dampak tambah sae, ilang kebodohane lan padang urip lan kubur matine. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita lanjutkan waziyama dzarfin walahwan qad nuhi anfik bima'rufin wa illa ta'tamu. Kula artosaken teng kitab jenengan halaman 126. Waziyalan ing pakaian atau ya pakaian, maksudnya iki jauhilah atau takutlah, hindarilah, hati-hatilah satu ing pakaian, berhati-hatilah pada pakaian apa, hindari atau pakaian apa, nanti ada penjelasannya. Ma'dzarfin ing dalam sertane wadah, selain pakaian juga wadah. Walahwan lan apa, dolanan, permainan. Lahwun itu permainan yang kalau penjelasannya nanti lahwun itu permainan sing nggak ada manfaat, artinya buang-buang waktu. Qad nuhi iku temen kang temen-temen di larang, dicegah apa lahwun, permainan yang terlarang. Anfik, setelah menghindari, menjauhi pakaian-pakaian, perhiasan, terus wadah atau tempat-tempat, tempat mangkok atau apalah gitu lah, itu tempat, bukan tempat umum ini enggak. Terus kemudian dan permainan yang dilarang. Pakaian, tempat, wadah, terus dan permainan yang dilarang. Jauhi itu. Apa saja nanti dijelaskan di syarahnya Mbah Nawawi ini. Kemudian anfik, berinfaklah. Infako siro, nafako siro, bima'rufin kelawan. Bagus. Infak niku kata asli infak itu bukan infak sodakoh. Infak itu memberi dulu, infak. Napa? Nek saya menginfaki istri dan anak saya berarti menafakoi. Nah, itu infak, nafakoh. Kata kata nafakoh lah, lihat sama. Infak nun fa kof. Nafakoh nun fa kof. Nah, aku tak infak ya. Infak. Jadi infak, jenis-jenis infak itu macam-macam. Ada ya sodakoh yang dimaksud itu. Memberi itu infak. Nafakoh, menafkahi, nafkah di Indonesia dados jadi istilah nafkah. Kalau sampean mau nafkahi, nafkahilah bima'rufin, dengan bagus, dengan ma'ruf. Ma'ruf saya artikan bagus lah. Baik. Wa illa, kalau tidak bisa nafkahi dengan baik, ta'tsamu, maka dosa sapa sira. Sampean dosa. Nek nah sampean nafkahi apa yang punya hak atas nafkah sampean, anak, bojo, itu maka sampean bisa berdosa. Dzakara an-nadhim fi hadzal baiti tsalatsa syu'abin, di dalam nazam ini, bait ini, syair ini ada tiga macam cabang iman. Fayuqalu bil atfi alal adati sabiq. Masalah Muhammad. Wa syu'batu al arbaun, utawi asyu'bah cabang iman al arbaun kang yang ke-40, cabang iman yang ke-40, berarti kalau di kitab ini di apa, di fihristnya, di apa niki, daftar isinya ada 77, berarti masih tinggal 37. Cabang iman yang ke-40 yaitu al-ihtirazu, iku menjaga, mengrekso, menjaga anil libasi, saking pakaian, menjaga terhindar dari pakaian-pakaian, pakaian-pakaian yang kita pakai, yo klambi, yo peci, yo sarung, ya celana, apa pakaian kita. Al muharrami, yang haramkan. Nah, cabang iman, tanda orang beriman adalah meninggalkan pakaian yang diharamkan. Nah, niki kalau belum tahu enggak apa-apa, ini kita sama-sama ngaji, yang belum tahu nanti ya berarti tambah ilmu, tambah ibadah, syukur-syukur bisa melakukan. Yang enggak tahu tetapi sudah menghindarkan apa yang diharamkan berarti ya rezeki plus dinilai ibadah karena melakukan sesuatu atau meninggalkan larangan itu berdasarkan ilmu. Ada tentu berbeda. Wa tazayyu anil libasi wa tazayyuni, dan hindarilah, menghindar, orang beriman itu menghindari tazayyun, pepaes. Napa? Zinah. Zinah itu pepaes. Pepaes itu apa? Macak. Nanti ada penjelasannya. Al muharrami, yang diharamkan. Nanti ada pakaian diharamkan dan pepaes atau macak yang bersolek yang diharamkan. Wa dzurufi, lan hindarilah, orang bercabang iman itu termasuk menghindari wa dzurufi, lan piro-piro wadah, dzarfun tempat, al muharramati, kang diharamkan. Wa fayahrumu titik. Fayahrumu, mongko haram ala rajuli, ngatasé wong lanang. Nah, ini babe wong lanang akhirnya. Karena pepaes itu ya identik sama perempuan. Makanya kadang harus dilarang jadi fashion akhirnya yang niku. Naudzubillah, koncone Fuad itu sing letoy-letoy iku. Wis dilarang agama untuk macak, bersolek, berpakaian dan punya wadah atau tempat atau apa ya, aksesoris yang diharamkan. Apa saja nanti kita lihat ini ilmu ini. Ala rojuli, haram bagi orang laki-laki al balighi, yang sudah balig. Yang balig ini saya tidak menjelaskan lagi. Kemarin ngaji Sulam Taufik, ngaji di Pasolatan, ngaji di fikih itu kita sudah jelaskan. Haram bagi orang laki-laki yang sudah balig. Wal khuntsa, lan haram juga bagi orang wandu. Wandu ini nopo? Bencong. Gak lanang gak wedok. Itu juga haram. Apa yang diharamkan? Isti'malul hariri, opo nggawe sutra. Lah iku BHS iku akeh sing ngene iku wis iku engko keterangane wonten. Ah, nggawe sutra, sarung maksudnya, sarung atau pakaian. Yang penting ada sutranya haram. Wama lan nggawe apa wae. Aktsaru, sorry. Aktsaru utawi luweh akeh-akeh ma harirun iku sutra. Maksudnya haram juga memakai sutra dan juga memakai apa saja yang barang itu lebih banyak kandungan sutranya daripada yang lain. Misalnya ada sarung, tadi misalnya saya nyebut merek BHS. BHS kenapa masih dipakai para kiai? Karena kandungan sutranya sama tidak sutranya lebih banyak tidak sutranya. Wong sutra ngene wong wedok ya. Harirun iku sutra. Waznan apane ukurane, timbangane. Wa dzurufi lan pira-pira wadah. Haram juga menggunakan wadah tempat al muharramat yang diharamkan wal mansuji lan wadah yang dirajut. Kullihi ya sekabehane mansuj. Yang haram adalah pakaian yang diharamkan, terus sampai tempat yang diharamkan, wadah yang diharamkan. Wadah yang diharamkan itu haram, termasuk yang terrajut seluruhnya, artinya sebagian apa bahannya itu lebih banyak terrajut au ba'dhi atau sebagiannya bidzahabin terrajut di apa dilebur, dicampur, itu maksudnya dirajut itu. Kalau pakaian dirajut, kalau tempat ya kalau tidak harus dirajut, ditempeli, dilapisi gitu maksudnya. Au ba'dhi atau sebagian yang mansuj bidzahabin dengan campuran emas. Haram. Makanya kayak apa jenenge, seperti film-film yang di film atau cerita bahwa di kerajaan itu tempat ininya dari emas, itu haram. Wa fiddatin lan perak, tapi ki akeh sing ngedohi lah. Lagian kurang gawe wong-wong emas jadi wadah itu. Wa fiddatin lan perak wal muwawwahi lan apa-apa tempat atau wadah yang dilapisi. Bahasa Jawa ini biasanya disepoh. Apa? Disepuh ya, disepoh. Nek basa Tubane disepoh. Disepuh. Bi ahadihima kelawan zahab au fiddah. Baik haram juga memakai barang yang dilapisi atau dicampuri emas dan perak. Wong itu dibuat perhiasan. Nanti rujukannya kembali ke tadi apa? Gak oleh wong lanang itu mah macak yang diharamkan. Engko langsung kopros ngono, ndak lah. Macak yang diharamkan. Bladus. Di antaranya adalah ya ini. Idza hasal dalam melarikan berhasil apa mimma saking barang dzukira kang sudah disebut mau, emas perak gitu ya, syai'un apa suwi-wiji sesuatu bil irdi kelawan tampak alan nari ing atase geni atau dicampur atas bengi, illa kecuali ayasdaa, kecuali ya sodaa tadi saya di kamus itu karatan atau teyeng, kecuali barang-barang tadi emas atau yang campuran emas atau fiddoh tadi perak itu ya sudah bisa bisa karatan adzahabu apa emas wal fiddatu lan perak, maka fala yahrumu mongko tidak maka tidak haram apa dalika mengkono-mengkono campuran atau emas yang iso karatan atau perak yang iso karatan. Intinya wong lanang gak oleh macak-macak sing model koyo wong wedok. Ya khunsah iku ya apa ya iku sementing kene naudzubillah. Wa yahrumu lan haram aidan maneh hale maneh ala dzakari ing atase wong lanang, haram juga bagi orang laki-laki walau sobiyan lan iku senajan cilik. Niki mau kan wong gede wis balig nggih. Yang pertama saiki haram juga bagi seorang laki-laki baik besar maupun kecil, mau balig maupun masih kecil. Wal untsa lan wong wadon, haram juga bagi orang perempuan walau shaghiratan senajan perempuan kecil. Apa yang haram? Isti'malu awani dzahabi apa nganggo piro-piro tempat atau wadai emas. Iki gak wadah iki, nek ali-ali ngaten iki mboten wadah-wadah lah, maksudnya mangane piring emas perak. Nek bagi kita nganggo pol, artinya apa? Islam mengajarkan, oh kita wong kene macane ora ono sing sugih, misalnya nganggur. Jadi kita tidak apa, nuruti perintah ini bukan karena ilmu selama ini, karena gak duwe. Tapi kalau sudah tahu begini, minimal ono ilmune gitu loh. Nah, gitu. Amin, amin, amin. Jadi ini Islam mengajarkan tidak mau diboleh kemewah-kemewahan, bahkan di kerajaan, dan itu di film-film itu merotok bujuk itu. Apa itu, baik lanang wedok itu haram. Wal fiddati lan emas yo perak. Fayahrumu mongko haram ala wali shaghirati ing atase wali ini bocah cilik, yo bapak yo wali pokoknya. Wali itu ya bapak, Pak Des, pokoknya emas itu. Sing arek cilik wedok apa tamkinuha, apa memungkinkan menggunakan yang diharamkan tadi. Sing yang dapat dosa haram bukan anak kecilnya, tapi walinya. Min istimali dzalika, saking menggunakan semua tadi yang diharamkan. Wa yahrumu lan haram aidan halimane. Iktinauha apa nyimpen wadah. Haram juga nyimpan wadah. Makanya kadang wonten emas di Islam itu wonten zakate, nisobe. Islam itu menganjurkan ben gak apa ya. Banyak hikmahnya, nanti dijelaskan. Nyimpen itu sebagaimana nyimpen itu ka ayyadha'a yen to kaya dene seperti halnya meletakkan, nyimpan sapa wong ha ing wadah mau ina ala rafi ing atase rak. Raf itu rak. Min ghairi, atau lemari lah ya. Min ghairi istimalin, saking tanpa ora digawe, meskipun tidak dipakai itu juga haram. Sawaun iku padha uga kana ana apa alinau apa wadah ana kulluhu ya sakabehane wadah mau au ba'du sebagian, walau qalilan lan senajan sithik, sedikit, min ahadima saking emas lan perak au minhuma atau saking emas lan perak, baik yang campurannya emas, campurannya perak, atau campuran keduanya. Sawaun kana iku padha uga kana ana, baik ana apa alina apa wadah ana iku saghiron iku cilik mau, meskipun wadahe cilik, au kabiron utawa gede jiddan kale banget, mau besar banget, mau misalnya napa mangkok teko emas, terus mari ngono apa yang besar itu, Baskom. Baskom yang besar dari emas atau campurannya itu. Oh, geleng-geleng sampean ya. Geleng-geleng itu saja itu artinya itu ndak boleh, dilarang agama, maksudnya memakai itu. Alhamdulillah itu kita nggak jadi raja sing kaya raya gitu. Itu ya alhamdulillah sama. Gak haram. Ya. Lah, biasanya agama mengharamkan, anjuran Rasulullah diharamkan begitu itu biasanya pasti ada hikmahnya. Entah apa, cepat sakit apa gitu. Masalah Muhammad. Fayahrumu mongko haram al mirwadu apa ini tusuke celak. Al mirwad itu artinya, mirwad itu kalau di kamus ada waroda yuwaridu, itu artinya menggoda. Ada, tapi nggak cocok ini. Irtadda itu bersolek. Jadi suku mustaknya apa, suku katanya mirip-mirip. Artinya mirwad itu celak itu loh. Apa, alatnya celak, wal mikhalatu lan wadahe celak. Tempat-tempatnya celak. Celak ngerti ya? Celak. Itu haram. Wal ibratu lan jarum, wal kholalu lan sogok untu. Kholal itu, khilal itu dari kata kholal itu sela-sela. Nah, kholalnya alate tusuk untu. Maksudnya haram ini dijelaskan selanjutnya tadi penjelasan. Kok ono sogok celak, wadah celak, dome sak sogok untune iki lemas. Itu haram. Wis gak kepikiran sampean-sampean, gak kepikiran. Nganggur. Atau ini selanjutnya saya belum ini. Itu haram dulu, nanti saya jelaskan. Kemudian wal mir'atu lan koco. Wal mal'aqatu dan sendok atau mil'aqah. Mil'aqah itu sendok. Enggak usah tasdid itu. Wal mushtu atau wal mashtu atau mushtu itu suri atau sisir. Lah, ini salah ketik ini di kitab saya satunya ini bukan dot tapi kho. Mibkhoroh itu bukhur itu loh. Tempat perapian apa, tempat itu loh, bukhur. Uap. Apa kok uap, apa namanya? Dupo itu loh, tempatnya dupo itu. Kalau solawatan habaib itu di biasanya gitu loh. Nah, nek sing wingi kan wadahe apa jenenge? Kayu kan, kayu ada bukhur itu loh. Nah, itu kan wadah kayu. Biasane mibkharah wa nahwa utawa sak waliyane wadah mau. Sebab apa, kula jelasake malih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Rasul, man labisal harira, man utawi sapane wong, labisa kang nganggo sapa wong, al harira ing sutra, fid dunya ing dalam donya, albasa mongko bakal nganggokno hu ing wong mau, Allahu sapa Allah, yaumal kiamati di hari kiamat, sauban ing pakaian, min narin saking api. Barang siapa, dawuh Rasulullah, yang memakai di dunia memakai apa, sutra, maka dia orang itu akan besok dipakaiani oleh pakaian dari api. Nah, ini hadisnya begitu, tapi dijelaskan tadi sing model piye begitu loh. Oh, ternyata kalau kandungannya sedikit itu tidak apa-apa. Aumal lah, artinya dia memakai sarung atau pakaian, bukan memakai sutra. Kene duwe kopiah apa jenenge kaun go karo apa? Goni wis pentenge. Kok sutra barang. Delok barang sutra karo. Aiman utawa sapane wong, labisa kang nganggo sapa wong, al harira ing sutra, minar rijali, ditegesi, diartikan sama Kiai Nawawi ya, Pak Syekh, Kiai Nawawi, tentunya ini rujukannya di Syekh Zainuddin Al-Malibari. Siapa yang haram itu? Nah, dijelaskan ayat maksudnya, ayat itu maksudnya man labisa barang siapa yang memakai al harira sutra, minar rijali saking golongan wong lanang. Nah, tiga keterangan gitu, fid dunya ing dalam donya, bahaya nanti karena orang wong wedok itu kan senengane sutra, fid dunya ing dalam donya, amidan hale jarak sengaja, aliman tur ngerti, dia ngerti kalau hukumnya ada boleh dan itu sutra full misalnya atau lebih banyak sutranya daripada kainnya, terus dia sengaja, maka bi ghairi daruratin tanpa ada kedaruratan, albasa maka akan memberi pakaian, akan dipakaiani, akan dikelambeni, Allahu ing wong mau, Allahu sapa Allah, yaumal kiamati dari kiamat, sauban ing pakaian, min narin dari api neraka, jazaan sebab apa, jazaan krana dadi pembalasan, bima sebab apa wae sing dilakoni, amila kang dilakoni, kang nglakoni sapa wong iku ancamane. Do nurut kabeh insyaallah kok. Nek bab iki do nurut. Terus apa sing ate digawe iku apa? Terus selanjutnya qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuhe man labisal harira fid dunya lam yalbasu fil akhirah, artinipun nggih sami, barang siapa yang memakai sutra di dunia maka besok di akhirat enggak diberi pakaian. Qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh malih sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man labisa sauba syuhratin. Nah, niki penjelasan kenapa sih sutra emas niku, niki hadisnya kemudian diperjelas biar kita tahu gitu. Maksudnya iki ternyata tidak semua orang, tapi orang laki-laki. Nah, ini makanya kita itu kalau nggak ngaji sama kiai, terus nggak ngaji sama kiai-kiai atau ulama yang sampai Rasulullah, jelas sanadnya, jelas genealoginya, itu serba repot. Kayak hadis mau pasti haram, pasti begitu kan. Padahal yang bagaimana dan kepada siapa itu pasti ada penjelasannya. Karena ini kitab ini tipis. Nah, kitab ini untuk kita kita yang awam, ya udah ya kita nggak ada penjelasan yang lebar. Dawuh malih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utawi dawuh nggih menika man labisa, man utawi sapane wong, labisa kang memakai sapa wong. Barang siapa yang memakai sauba syuhratin ing pakaian, syuhrah itu masyhur, itu terkenal, maksudnya ya sombong. Kewibawaan. Barang siapa yang memakai pakaian kemasyhuran, nah, masyhur itu wibawa itu apa? Sombong itu. Maksudnya ini sombong nanti. A'radha mongko noleh, melengos. Allahu sapa Allah anhu saking wong mau. Barang siapa yang memakai pakaian syuhroh, pakaian apa jenenge, kejumawahan. Maksudnya sombong, maka Allah melengos dari orang itu. Asem. Gitu. Hatta yadha'a, sehingga nyelehno, meletakkan, melepas bisa artinya, sapa wong mau ing pakaian mau. Mata yadha'a, mata yadha'u, sehingga kapan nyelehake sapa wong mau ing hu ing tsaub, sampai Allah mau noleh. Maksudnya noleh itu bukan, jangan bayangkan wis ngaji tauhid terus Allah noleh kayak wong ini, ndak. Artinya Allah tidak memperhatikan. Loro ati nih gak didelok wong itu. Maksudnya wong sampean ngomong terus koncone melengos ngene, loro ati gitu ya. Begitu juga orang yang balasan orang yang pakai pakaian kesombongan. Nah, ini terjemahannya yo macem-macem. Wal makna, adapun maknanya utawi artine man, artinya tadi itu diartikan Mbah Nawawi, man utawi sapane wong, barang siapa, labisa yang memakai sapa wong mau, tsauba takabburin, maksudnya surat itu barang siapa memakai pakaian kesombongan, takabur, waftikhorin lan pakaian untuk ngeremehkan orang lain, lam yandzur moko orang wong ora bakal melihat, memperhatikan, mempedulikan perhatian Allah sapa Allah ilaihi kepada orang tadi. Tidak memberi perhatian apa, nadzur rahmatin kelawan penglihatan, perhatian kasih sayang. Allah tidak akan melihat orang itu dengan penglihatan kasih sayang. So, yes, Allah gak seneng, gak ridho. Fayusair mongko nyelehake Allah sapa Allah hu ing wong mau fil uyuni dalam pandangan, wa yuhaqqiru dan ngeremehno, menghina sapa Allah hu ing wong mau fil qulubi di dalam hati. Jadi Allah nggak seneng sewalike. Nggawe pakaian tapi pengen pakaian niku pakaian semacam-macam kan, yo pakai kalau letterlek pakaian ya pakaian. Kesombongan itu kan nggak hanya pakaian. Pakaian itu tidak hanya ini loh pakaian. Apa yang kita pakai itu pakaian. Nggo mobil iki. Mobil iki aslinya gak dosa nggawe mobil. Tapi butuh mobilnya nggo kesombongan dan pengen ngeremeh, ada dampak meremehkan orang lain. Nah, itu yang Allah tidak akan noleh itu, meskipun mobilnya mewah. Wa qala sayyidul awwalin, apa maneh ngontel ambek kesombongan. Waduh, waduh. No. Wis soro semua. Lho, mbok menawa kadang wah aku lho apa ben itu macam-macam, sama jenenge setan kok. Naudzubillah min syarri dzalik. Wa qala sayyidul awwalin wal akhirin lan dawuh sapa sayyidul awwalin wal akhirin, nggih menika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuh malih, la ta'kulu aja padha mangan sira kabeh, janganlah kalian makan, semua kalian itu makan, fi abniyati dzahabi dalam wadah emas, wal fiddati lan perak. Aja sampai sampean ye umatku mangan karo wadahe piring apa wadah mangkok apa wadah apa itu berasal dari emas sama perak. Wala tasyrabu lan aja ngombe sampean sira kabeh fi sihafiha ing pira-pira piringe yang terbuat dari emas mau ambek perak. Wes pokoke iki nurut nih iki. Awil aniyatu utawa tegese wadah. Sihaf itu ya wadah, nggak harus piring gitu maksudnya. Faidah. Faidah ini penjelasan keterangannya. Ruwiya diriwayatkan an Hasanil Basri saking Imam Hasan Al Basri, ini ulama terkenal niki. Wa Farqada dan Kiai Farqad atau ulama namanya Farqad. Suatu saat diceritakan antara ada kejadian antara Sayyidina Imam Hasan Basri sama Imam Farqad. Kiai Farqad. Ijtama'a padha ngumpul sapa wong loro mau, Syekh Hasan Basri dan Syekh Farqad, ala walimatin nekani ngatasé kenduren, walimah. Nah, suatu saat dua tokoh ini menghadiri walimah. Lah, Fal Hasanu mongko utawi Kiai Hasan Basri, ulama yang Kiai Imam Hasan Basri ini kok alimun iku orang yang alim, ulama. Hasan Basri itu ulama. Ahli ilmu, imam. Wa Farqadun sedangkan Farqad abidun itu ahli ibadah. Jadi ada dua tokoh besar, sing siji ulama, sing siji ahli ilmu, intelektual, sing siji padha kiai ne, kiai, padha kiai ne. Sing Farqad adalah ahli ibadah. Dia bukan ilmuwan. Oh, pancang ibadah, wis pokoknya ahli ibadah. Wa fil walimah lan ing dalem walimah sihafun utawi ono, lan iku ing dalem walimah sihafun utawi ono piring. Nah, ketika di walimah dua orang ini ternyata menghadapi ada piring sihaf, ada piring atau tempat gitu ya. Min dzahabin yang terbuat dari emas. Wa fiddatin lan perak, ada itu mungkin diundang raja atau diundang gubernur gitu ya. Fiha kang itu dalam walimah al khosof al khosifu, itu khosif itu nek tulisan di, nah, ya, itu kurang ya di cetakan yang satunya, yang ini kitab saya ini tak cek di kamus ada yaknya aslinya, bukan khosof, khosif. Fiha kang itu dalam walimah al khosifu utawi khosif itu tempat rampatane kurma, apa ya, tempat kurma, kayak mungkin rak buah gitu, apa, piring buah gitu. Wa huwa utawi khosif iku jumlatun iku jumlah. Jumlah itu apa? Kumpulan minat tamri saking kurma. Khosif itu maksudnya sak brondolan gitu loh. Wadah, sak wadah slek iku isine kurma. Maksudnya kurma brondol apa kurma kumpul, apa ngumpul, isik ngumpul itu namanya khosif. Minat tamari. Nah, terus akhirnya apa? Responnya apa ini? Dua ulama ini, dua kiai ini. Ammal Hasanu adapun utawi ulama yang namanya Kiai Hasan ini, Hasan Basri, fajalasa mongko kerso lungguh, kerso pinarak, mau mau duduk. Hasan Basri mau duduk karena ini. Pinarak sapa Kiai Basri, Hasan Basri. Alat tha'ami terus ing atase panganan. Mau duduk menghadap makanan itu meskipun haram. Nah, penjelasannya ada nanti. Wa amma Farqadun adapun kiai atau kiai namanya Farqad, ahli ibadah ini. Fa'tazala mongko nyingkir, rodok nggeser. Sopo Farqad? Fa'jala mongko sehingga fa'jala mongko kemudian melakukan reaksi. Sopo Al Hasanu, sopo Kiai Hasan Basri, ya'khudzu kale ngalap sopo Kiai Hasan Basri al Khosifa, ana yae kaya mau. Al khosifa ing wadah kurma atau kurma ungkul mau lho. Akhirnya diambil. Yafrogu terus kemudian yafrogu ngesokno, ngosongno sapa Kiai Hasan Basri hu ing khosif minas sihafati saking piring. Wa yadha'u lan nyelehno sapa Hasan Basri hu ing khosif alal khabzi ing atase roti. Nah, mungkin iki pas ana walimahan sunatan apa ngoten nggih. Sing ngundang gubernur, anake sunat ngoten mungkin. Mungkin nih. Terus Hasan Basri lungguh, sing sisi noleh karena tahu, keduanya tahu itu haram. Kira-kira karena ini ulah kiai ya. Itu sama kayak lihat, waduh, lihat keharaman kan berarti sama kayak lihat di majelis walimah itu ada yang minum keras misalnya gitu kan. Akhirnya sing sisi nyengkre, sing Hasan Basri mboten, sing ulama nih Hasan Basri mboten nyengkre. Akhirnya diambillah piring itu, disokne nang mungkin jajari ono roti, tumpukne nang roti. Kemudian wa ya'kulu kemudian mangan sopo Hasan Basri setelah disokne, arti disok ya enggak disokin, maksudnya ditempatkan di roti, kemudian dimakan sama Hasan Basri. Tsummal tafata kemudian noleh sopo Hasan Basri, waqala kemudian ngendika dawuh sopo Hasan Basri, ya Furaiqat. Iki rada ngremehne, bukan ngremehne dalam arti memang ini debat ya. Namanya tadi kan Farqat ya. Farqat itu nama asli. Nah, kalau Furaiqat itu ditasgir itu dikecilkan. Eh, Farqat cilik gitu maksudnya. Contoh misalnya Abdul. Jadi Ubaid itu cilik. Tapi nang Indonesia kan sudah jadi nama umum itu. Ada Jundun itu tentara. Tentara cilik jenenge Junet. Loh iya itu. Itu ada ngeremehno tapi nggojloki gitu loh. Hei Furqat, hei Furaiqat. Kira-kira gini loh, masuk gak gelem haram. Maksudnya kan dianggap haram gitu ya. Hei Furaiqat, halla sona'ta. Lapo sampean gak gelem ngelakoni kaya aku ngene iki? Hakadha iki. Halla sonakta, gawe sira hae mengkono-mengkono. Kenapa sampean kok melengos terus, gak gelem ngadepi pakanan, gak gelem ngutik pakanan, gak gelem ngicipi pakanan, niliki pakanan ya wong Malang. Fara kemudian weruh, ningali Hasan Al Hasanu sapa Kiai Hasan, inna tafrigha setuhune ngesokno mau, akhirnya memberitahu Hasan Basri. Aku nyeleh mindah napa? Khosib mau, apa kurma mau ke roti. Laisa istimalan, laisa iku ora ana apa tafriq, istimalan iku nganggo. Aku ngambil piring tadi, piring emas tadi. Iku aku gak nganggo, aku mindah, gak nganggo. Wah, iku nek ulama. Nek sing iku haram iku. Berarti sampean mangan karo piring sing emas yang jelas-jelas haram, diharamkan Rasulullah. Aku njukuk mau itu gak nganggo. Tak sokno nang roti. Bal izalatan li mungkarin, tetapi saya menghapus kemungkaran. Kurma mau tak pindah neng roti. Satu, saya punya ganjaran mindah barang, ini kan nggak boleh menempatkan pakanan di emas. Nah, saya dapat ganjaran satu. Itu bukan aku memakai, tetapi aku izalah mungkar. Aku menghilangkan kemungkaran. Fajama'a mongko ngumpulake sapa Hasan Basri baina apa baina nggih. Fajama'a bifikhi. Oh, niku baina tetane bainae setelahnya. Itu berarti bainanya satu. Fajama mongko ngumpulno sapa Kiai Hasan Basri. Bifikhi kelawan fikih, ilmu fikih Hasan Basri, ilmu syariat Hasan Basri, baina sunnatil walimati ing dalem antarane kesunahane walimah bil akli kelawan ngutik panganan. Ilmu fikih mengajarkan wadah sing emas mau haram nek dikei pakanan. Nah, pindah. Kenapa saya pindah? Karena saya mau nggak mau harus makan itu hidangan tadi itu. Karena apa? Kesunahannya walimah, ngadiri walimah itu mangan. Nek aku gak mangan, iku malah aku kedosan. Wong iki walimah ana acara kok aku gak mangan. Iku nek ulama. Berarti ngesokne mau itu dua cara. Gabungno fikih sama gabungno ilmu sunnah. Akhirnya aku iso mangan. Wajab brikol bid'ai dan apa jabrun itu apa ya? Nembel atine sing ngundang, ngenakno tuan rumah. Untuk loro aku, untuk fikih, untuk sunnah. Wa izalatil mungkari tur izalah mungkar, menghapus kemungkaran. Iku mau idho dengan tindakan maksudnya ngono. Wa ta'lim kurang ya iku. Wa ta'limil ahkami lan ngulang hukum-hukum al-fiqhiyati yang kang bangsa fikih. Dan aku dengan cara ini akhirnya tuan rumah tahu, oh iya iki haram. Nah, iki sebenarnya nek ulama yang ngono iku. Jadi punya pertimbangan. Ketoke menurut ahli ibadah, sing ibadah kenceng tanpa didasari ilmu mungkin ya. Itu ketoke dosa, ketoke salah. Kiai yo gelem. Gitu kira ngono ya. Kiai yo gelem mangan apa wadah emas. Nah, penjelasannya mau berarti sing untung Hasan Basri. Ngesokne iku mindah iku aku ingkar tapi gak ngelaratne atine sing duwe omah. Tetep tak pindah nang roti. Terus tak pangan. Sunah. Sunah. Kalah ya. Waladzal karena iki kila kasebut sogoro mongko nasgir. Sogoro itu memperkecil nama. Iki dinahu ana iki. Ismahu ing jenenge Farqat. Faqala mongko ngendika nyeluk sapa Hasan Basri. Ya Furai Qat. Nah, diceluk Farqat cilik ngono maksudnya ngono. Ta'ridan krana menunjukkan, mengekspos bil ingkari kelawan ingkar. Itu bukan untuk meremehkan orang lain, tapi Hasan Basri pengen ngene lho, ngaji yo to. Kira-kira ngono lah. Di antar kiai sing siji ahli ibadah, sing siji ahli ilmu. Masalah Muhammad. Wa syubatu utawi cabang iman al-hadiyatu wal al-arbaun kang kaping 40. Iman cabang iman, saya baca agak cepat. Cabang iman yang ke-41 yaitu al-ihtirazu, itu menjaga, anil la'bi saking menjaga atau menjaga diri atau menghindarkan diri, ngati-ngati, anil la'bi dari permainan, al-manhi yang dilarang. Sop kaya dene apa? Kal qimarati kaya dene taruhan, permainan, meskipun taruhan itu mending dihindari. Wa zimaroti lan apa ini, zimaroh ini permainan kayak seruling yang mengandalkan ini. Wasofaroti lan gambusan. Sofaroh niku artinipun bisa arti sofar itu peluit, maksudnya yang berbunyi-bunyian itu. Wal autari lan gitar. Wal qima titik. Jadi cabang iman yang ke-41 yaitu berhati-hati untuk dan menghindari permainan-permainan yang terlarang. Permainan yang dilarang adalah seperti taruhan, terus yus gambus, terus seruling, macam-macam itu dan gitar. Ini contoh saja. Aslinya saya HP barang ya iya. Yang terlarang itu untungnya apa? Nah, dari sinilah kadang orang Islam yang santri yang tidak membaca dengan pas, akhirnya musik haram. Itu akhirnya bacanya nggak pas. Musik haram. Aslinya karena apa? Nanti kita lanjutkan. Itu berarti lagi moco iki terus Langsung diputus. Langsung haram. Nah, nek kula memahami kiai-kiai niku memahami udah Jawa ku ojo apa seruling, jangankan taruhan. Kok kimar itu yang kluthuk gitu, kayak kluthuk itu. Gitar itu juga haram. Catatannya apa? Fal kimaru mongko utawi kimaroh bikasril qaf yang dikasroh qaf ki kimar. Wa huwa iku utawi kimaroh mughalabatun iku kimaroh iku mughalabah, itu saling berlomba tapi saling mengalahkan, apa itu? Totoan, nggak harus kluthuk. Makanya tidak hanya kluthuk, tidak hanya dadu. Ayo, mari ini sumpama ini menang pora. Totoan juga nggak baik. Karena itu hikmahnya pasti ada. Iman itu rada iki. Kimaroh. Wazim bi mali dengan mengambil uang, harta, fi anwa'il la'bi di dalam beberapa macam permainan. Judi itu kan iki dijelasno. Apapun mainannya, mau mainan bola, mau pan dadu. Kalau dulu kan film-film itu mengandaikan judi itu ya pakai dadu, pakai kartu gitu kan. Akhirnya kartu haram, pakai sekak akhirnya sekak haram, pakai apa? Biliar akhirnya biliar haram. Lah, ini kalau kita nggak cerdas-cerdas itu banyak yang aliran keras semua ini. Nah, maksudnya apa ini, kita biar ngaji sampai selesai. Terus kemudian wazimaro, adapun yang diharamkan zimaro tadi apa? Si seriu siulan itu apa? Wa hiya utawi zimaroh at-taghonni, kurang ya itu, at-taghonni iku berlagu-lagu, nyanyi-nyanyi. Itu haram. Binahwil qosbi dengan seperti halnya alat kosbun, itu bisa diartikan rotan, bisa diartikan apa ya? Yes, alat-alat bahannya dari rotan wasofarot atau dari bahan lain gitu maksudnya. Mungkin, nah, contoh saja, contoh alat yang dari rotan. Dulu kan tidak ada senar. Wasofaro adapun sofaro ya tagoni, kurang ya. Setelah nun ada ya. Tagoni itu berlagu-lagu, nyanyi-nyanyi, binahwi warokit nabat dengan seperti halnya dari bahan daun-daun tetumbuhan karena zaman dulu. Wal autaru adapun utawi gitar, autar. Saya gitar aja lah. Autar itu apa? Fi khuyut hiya khuyutun iku beberapa benang. Benang ditoto fi audin dengan kayu. Ya, maksudnya autar itu sing gitar zaman kuno itu. Klining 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 zaman biyen itu. Nah, itu haram. Sebab apa? Tadi kembali ke nazam-nazam awal, faqaulun nazim wazziya bi kasri zai wa tasydidil ya ma'tufun fi ala qaulihi ta'aman wal muradu bi al-libas wa qauluhu lahwan mansubun ma'tufun aidan ala qauli ta'aman. Jadi yang dimaksud haram-haram tadi itu permainan tadi apa, tiga ya? Hati-hati, pakaian, tempat, wadah, dan permainan yang diharamkan, yang bisa melalaikan. Karena zaman dulu sudah lazim nek wis gambus dadi gawe orkes apa meneh. Iku lalai wis. Pasti lali kabeh. Pokoknya ono biduane. Lali sing nang omah barang. Nah, gitu. Nah, ini orang yang mau meninggalkan ini dan berhati-hati soal permainan apapun, pakaian apapun, wadah apapun yang dilarang seperti keterangan tadi, itu tanda orang itu ada iman. Lah, aku daripada sekakan, daripada kartuan ngene, wong aku isih duwe PR, misale ngoten. Lah, aku daripada itu, maksudnya agama, maksudnya tanda iman itu bukan karena nanti di bab yang lain itu ada bab tentang rohah, tentang arih nafsaka. Jadi bab tentang istirahat. Perlunya santai, perlunya apa namanya, perlunya rekreasi, perlunya quality time dengan keluarga, perlunya santai-santai sama sama teman-teman itu ada. Berarti yang dimaksud ini bukan haram barangnya. Kalau haram barangnya, sekarang nggak ada yang pakai gitar, pakai HP semua itu. Lah, artinya orang yang beriman itu nggak mungkin main HP, nggak mau main gitar, nggak mungkin pakai main apa-apa saja yang melalaikan. Melalaikan apa saja? Melalaikan macam-macam. Lali tugase, lali ngajine, lali kerjaane. Nah, orang yang mau begitu ini tanda iman. Oke, misalnya Muhammad. Wes, pokoknya ngocak ya awake dhewe lah. Wa syu'batu utawi cabang iman atsaniyatu wal arbaun kang yang ke 42 atawasutu iku sederhana, titik tengah. Napa tawasud? Tawasud niku moderat. Fin nafaqati dalam hal nafaqah, menafkahi. Dupeh, apa dupeh ini? Nek basa Tubane dupeh. Mentang-mentang ngono. Mentang-mentang gajine 30 juta saulan. Terus bojone, anake TPQ ku, anake MI SD. Iki nak sak juta pokoknya sedina kudu entek. Nah, ini anjurannya. Orang beriman, cabang iman yang ke-42 yaitu tawasud, moderat, sedeng-sedengan dalam menafkahi. Nek gak sedengan pasti ada hikmah ini. Mbok anake mrusul, mbok bojone mencelat piye ngono ya. Mbok ponakane utawa adik-adike utawa yang dinafkahi loh ya. Itu akhirnya aslinya tenang-tenang saja, begitu sedino sak juta mau. Terus akhirnya pikirannya macam-macam. Nah, itu ajaran agama. Orang yang mau menafkahi secara sederhana itu tanda iman. Keterangannya nopo? Aja macak tanda jare mesin enggak oleh, gak cari jare kitab. Oh, jakake. Engko bojone dikek dalil iki. Saudara Muhammad. Ya, kula jelas sampai mari. At-tawasud fin nafaqah. Sedengan dalam menafkahi. Tawasudnya sedengan itu apa? Bainal israfi, antara boros, wal iktari lan ngirit. Iku sing angel iku. Tawasud itu antara boros ambek ngirit, tengahe. Terlalu pelit nang bojo, nang anak itu nggak apik. Terlalu royal boros juga nggak apik. Wis, terus mano dhewe. Sak juta iki mungkin menurut Mas Wawan iku tengah iku. Sedina lho ya. Menurutku gede, menurut Mas Andi gede. Wis gede aja wis. Ini 1 juta nu. Kata gak boleh. Ya boleh lah kan teh. Nah, ini dawuh Allah napa? Qala Allah Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast fataq'uda maluman mahsura. Dawuh Allah nggih menika, wala taj'al, kira-kira artine ngeten niki. Niki kula artine menurut ngaos-ngaos biasane teng kiai. Wala taj'al, dan janganlah jadikan kalian. Janganlah kalian menjadikan yadaka, tangan sampean, maghlulatan, ing terbelenggu, ila unuqika, tumeka gulu sira. Janganlah sampean iku. Ah, ngoten niki nek manai tafsir, manai Quran ngeten niki, nek mboten saking kiai napa saking tafsir-tafsir ulama ingkang sudah muktabar, sudah ulama-ulama soleh gitu ya, yang memang ahlul ilmi, ahli tafsir, itu ribet. Kan enggak, Bu, yang enggak boleh kan napa? Jadikan, meletakkan tangan di leher. Yo sapa sing ngerti ngono? Maksudnya meletakkan tangan di leher itu ojo pelit kon itu. Gitu loh. Maka awake dhewe. Nah, iya. Wala tabsut, lan ojo apa? Basthon itu beber. Janganlah beber siro yadaka ing tangan siro. Ngene yo ojo. Ngene yo ojo. Artinya apa? Maksudnya ini penjelasan kula mboten nafsir ini. Mengikuti penjelasannya Mbah Nawawi, cabang iman keempat dua, itu dalil Al-Qur'an ini. Janganlah kau tanganmu itu kamu belenggu di lehermu. Duh, iya. Irit banget, irit banget. Tapi jangan sampai tanganmu itu los, beber. Beber maksudnya ono piro wae nuntut. Ah, ing yadaka kullal basthi, kelawan sekabehane beber, artinya bener-bener di los. Fataq'uda, mongko sebabe dadi apa iki? Sapa sira maluman, dadi iku takuda. Kudu artine ngoten. Maluman ing dadi apa, tercela, maluman iku mahsura lan tur getun. Wis lah, engko awakmu terhina, dicela, terus getun. Termasuk mungkin getun, waduh, anakku tak irit-irit, akhirnya anakku ngene rek gitu. Mbah, naudzubillah, mau nyolongan, bojoku tak irit-irit, akhirnya wis tak losno. Yo lah maksudnya ngono. Daripada kita, daripada jare Allah, daripada sampean ben getun terus terhina, wis adil lo tengah-tengah. Maksudnya ini manane napa? Ai la tumsik, aja ngeker sira sapa sira. Aja ngeker ngene lho. Aja ngegem, jeketit. Yadaka ing tangan sira anil infaki, saking bab infak. Infak ini ya nafakoh niku. Infak itu nafkah. Kullal imsaki, kelawan sekabehane ngeker, menahan. Janganlah kamu tamasuk imsak, nahan gitu. Wala tabsut, lan sewalike wala tabsut yo jangan sampai sampean beber Los. Los ing ha ing tangan sira fil infaki, dalam hal infak, nafkah, kullal basthi, sebeber-bebernya maksudnya gitu. Fatasiru, mongko sampean nek beber tenanan los is fatasiru, mongko iso dadi sira. Ah, oke, artine dadi fatasiru, mongko dadi sira madzman, iku dicela, minal khalqi, saking makhluk. Ya sapa wae makhluk, ya anak, ya bojo ya. Makane nek royal aja nemen-nemen royale. Ya aja temen-nemen pelite ngono. Boros ya aja nemen-nemen borose, tengah-tengah mawon. Wal khaliqi, lan dibenci makhluk mbek dibenci khalik Allah. In amsakta, lamun ngeker atau ngerem sapa sira ha ing yadaka kullal imsaki, kelawan sekabehane ngeker, artinya bener-bener gegem, nadiman, hale getun, iso dadi getun. In basyatta, ketika sampean atau lamun sampean beber sampean ha ing tangan kullal basthi, kelawan tenan beber los, wa mungqati'an, lan bisa dadi pedhot, bika, kelawan sira, la syai'a, ora ana suwiji-wiji ku maujud indaka, ing dalem sira. Maksudnya nek los tenanan sampean iso los, gak ono ning tanganmu apa-apa, mesti kentekan. Wa qala ta'ala wala tubadzir tabdzira. Dawuh Allah wala tubadzir, kira-kira artine wala tubadzir lan janganlah kalian apa? Apa? Mubadir nih loh, napa? Janganlah kalian menyia-nyiakan kelawan nyo au bil infaki kelawan infak bil maksiati kelawan maksiat. Maknane janganlah kalian membuat sia-sia mubazir itu adalah menginfakkan, menafkahi dalam hal maksiat. Nah, tafsirnya begitu, Mbak Nawawi. Arti lafat, arti ayat Al-Quran ini maksudnya janganlah kalian mubadir itu, yang disebut mubadir adalah berinfak, nafkahi dalam hal maksiat. Wis nyo, gak apa-apa wis nyo karaokean ambek iko. Wis iki ambek iki. Wis engko iki lho nggo tuku bom aja mercon. Mercon kayak gitu. Itu nafkahi dalam maksiat itu mubadir. Ai innal mubadzirina, sesungguhnya wong-wong sing seneng apa mudal-mudal mubadir kanu mong iku ana apa sapa mubadzirin ikhwana syayatin iku koncone setan. Ai amsaluhu tegese utawi pira-pira kanca serupane setan fisyirori ing dalem kejelekan. Wong mubadir iku ngono, pokoke tengah-tengah, gak butuh ya. Nanti bisa diterjemahkan kita masing-masing. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuhe ma khaba man istakhara wala nadima man istasyara wala iftaqara man iqtasada ila ai tawassata bil infaq. Tawassata bil infaq. Dawuhe Rasulullah ma khaba ora bakal apa rugi. Man sapa wong istakhara kang gelem istikharah sapa wong, mikir-mikir. Istikharah niku mencari pertimbangan sapa wong. Wong iso dados lewat salat, lewat pertimbangan apa ya iki. Artinya sampean aja los nemen karo anake, karo koncone, yo sewajare. Ono perhitungan. Barang tidak akan rugi orang yang mau istikharah wala nadimalan tidak akan menyesal sapa wong mau, man sapa wong istasyara kang gelem atau mau musyawarah. Tidak akan, ini dawuh Rasulullah unik ini. Kita masuk akal banget. Gak ngono gak Rasulullah. Oh, tidak akan apa? Tidak akan rugi orang yang mau beristikharah. Pasti tindak sak tanduk iku ada berpikir, pakai ilmu, pakai istikharah wirid, pakai istikharah. Istikharah macam-macam, pakai ilmu iso. Si si si. Nek listrik tak ngono ngene, secara ilmu listrik iku. Nah. Tapi nek istikharah bab-bab lain bisa, aku iku cocok ora karo penggawean iku, salat. Sowan yai. Itu istikharah, mesti ada pertimbangan. Tidak akan rugi. Nah, ini bahasane bos no, gak akan rugi sampean kontrak konsultan. Gitu loh maksudnya, bos itu begitu. Tidak akan rugi orang yang mau mikir-mikir pertimbangan istikharah sendiri. Nah, tetapi juga tidak akan menyesal orang yang mau bermusyawarah. Aku nek ngene ya apa? Gak ada rugi meskipun musyawarah karo wong sing kita anggap misalnya secara pendidikan, secara pengalaman enggak seperti kita. Tetap ada manfaatnya, ada, ndak akan rugi. Wala iftakoro lan ora getun sapa wong, wala iftakoro lan ora bakal wala iftakoro lan ora bakal dadi fakir. Dadi fakir. Man sapa wong iqtasoda kang apa bermaksud ya. Oh, iktasoda ai tawasato, orang yang mau sederhana. Ai tawasato tegese wong sing tawasud, tawasud tengah, moderat, sedengan. Bil infaki kelawan infak. Apa mau? Tidak akan rugi orang, tidak akan rugi orang yang mau istikharah, pertimbangan, tidak akan menyesal orang yang mau bermusyawarah, tidak akan jadi fakir, tidak akan jadi miskin orang yang mau menyedekahkan hartanya, menginfakkan atau menafkahi dengan sederhana. Maka utruk Utruk wa amsik kulla ghillin wal hasad harrim li irdil muslimina fataslamu. Utruk ninggalo sira, tinggalkanlah he, wa amsik lan ngerimno sira, ngekero sira, kulla ghillin ing kelawan ing segala pun unek-unek. Ghillin itu kegundahan, unek-unek ati, wal hasadi lan drengki, kulla ghillin wal hasada lan drengki. Harim haramkanlah, ngaramno sira, batesi sira, li irdil muslimin marang buka, maksudnya marang mengekspos kejelekannya orang-orang Islam, padha dulure Islam. Nek iso ngono, fataslamu mongko iso selamat sira. Tinggalkanlah dan jaga remlah segala kegundahan, unek-unek ati, iki rada angel nih, dan hasud, iri. Terus hindarilah, cegahlah dirimu untuk mengekspos seburukan saudaramu sendiri muslim. Nek iso ngono, insya Allah selamat. Ini ki rada angel nih. Dzakaran nadhimu fi hadzal bait syu'batain. Di bait ini ada dua cabang iman fayuqalu ala nasaki mamarro. Musallal Muhammad. Wa syu'batu utawi cabang iman Asalisatu wal arbaun kang kaping 43, cabang iman nomor 43, yaitu tarkul ghilli, iku ninggal ngunek-ngunek, tinggal meninggalkan sifat napa, unek-unek ya apa, mangkel gitu, mangkel, wal hasadi dan hasud. Hasud itu apa ya? Hasud itu kayak, hasud itu engko ana penjelasan mungkin. Hasud itu iri yang gini, ana wong untuk sesuatu kene iri, itu hasud karena nikmat itu tidak di dia. Iku juga tanda iman. Akhirnya nerimo ing pandum itu tanda iman. Wal ghillu utalan utawi ghil, makna ghil bikasril ghini dengan kasroh gini, al hiqdu iku ngunek-ngunek apa, drengki nang atine iku lara gitu ya. Wa utawi al ghil tamratul ghabi iku akibate utawa buahe jengkel. Wa mahallu quwwatil ghadabi lan utawi wa mahallu quwwatil ghadabi lan utawi tempat panggonane kekuatane marah, alqalbu iku ning ati. Wa ma'na lan utawi maknane mahal quwwah ghilyanu damil qalbi iku, ghilyan niku di mana nih, napa niku? Oh. Napa, nanti saya cari. Ghilyan niku bagian ati, getihe ati, litolabil intiqami. Se. Litolabil intiqami krono mencari atau memperoleh intiqam apa, sakit. Wa ma'nal hikdi utawi maknane hikdi ayal zama iku yen to ngelanggengno, nerusno sop, netepi sop apa kalbu, apa atine wong, netepno istiqalahu ing apa ya, memberatkan hati, wa baghdhahu lan benci atau memarahi ati, wa ayaduma yen to melanggengkan terus menerus zalika apa mengkono-mengkono penyakit sing beberapa itu, hikdun itu, waya polan abadi tetep jadi dendam, akhirnya jadi dendam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lan sampun dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallam, laisal mu'minu bi huku bi hukutin. Laisa dawe Rasulullah, laisa ora ana, tidak disebut al mukminu sapa wong mukmin, bi hukudin ora iku bi hukudin kelawan Niku kelawan Tidak disebut orang mukmin ku حقد, unek-unek mau. Tidaklah disebut orang mukmin yang seneng unek-unek loro ati mau. Drengki, loro ati, wangkel itu bukanlah disebut orang mukmin. Oh, mukmin mesti nah, ini ku makane menghindari حقد, menghindari غل, menghindari hasud itu adalah tanda iman. Lah, bab iman ngeten niki nek menurut kaum-kaum di luar Ahlu Sunnah, wong nek misale itu termasuk kafir karena tidak iman. Nek wong Ahlu Sunnah mboten. Kadang makanya الإيمان يزيد وينقص. Iman niku fluktuatif. Pas ngamuk ya sit centange rodok kebusek sithik. Terus pas iman mencari ilmu, pas males ngono ya. Mencari atau ngaji, ngaji tuwet iman. Tanda iman kan ngaji. Begitu rodok malas iman rodok sih. Ya begitu. Iman itu kata keterangannya الإيمان يزيد وينقص. Pas tanda iman apa malah? Tanda iman itu seneng Rasulullah. Ya pas ngoten niku. Tanda iman itu diantaranya apa mau? Menafkahi dengan sederhana. Pas royal niku ya imane rada mudun. Nah, tanda iman ngoten. Pas pelit ya ngono. Nah, jadi iki pelanggerane definisinya. ثم حد الحسد mongko iki bab ati itu harus dijelaskan memang. Oh, bedane hasud iku apa, bedane ngoten غل itu napa ngoten niku diraba wong angel, ngrabahe kan angel. Makane ngaos ngeten iki. ثم حد الحسد mongko utawi batese pelanggerane hasud. Drengki كراهة النعمة iku getinge nikmat. وحب زوالها dan senenge ilange nikmat iku عن المنعم saking sing dikei nikmat. عليه ngatasi mun'am وهو utawi hasud من نتائج الحقد iku saking apa natijah niku napa buahe atau hasile dampake حقد munek-munek. Nah, yang disebut hasud itu definisinya adalah sikap hati benci terhadap adanya nikmat di orang lain dan seneng ketika nikmat itu hilang di orang lain. Begitu Mas Hendra untuk rezeki mari kerja mau iku, mari kerja Oleh berkat. Oleh berkat mang, iku gak seneng gitu ya. Kok gak aku wae gitu. Gak aku wae gitu ya. Tapi dicek malih nek pas berkate misalnya lugur. Ngono ya. Aku kapan? Lah hati kita kok misalnya rada seneng, berarti itu hasud. Ya, kita memang latihan gini-gini, kula nggih latihan. Wah, kok mau kapan ngono? Dicek ya hati kita itu misalnya moro-moro Mas Wawan niku naik pangkat. Mbok sing nunggano pangkat sapa karo? Naik pangkat. Koncone iku utawa ojo koncone wae, iki koncone Mas Wawan. Koncone Mas Wawan naik pangkat. Padahal kerjanya barengan. Mas Wawan hasud atau tidak itu dicek. Pas arek iku naik pangkat, aku seneng ora? Nek mangkel, Hasud jelas. Sik aja urung iki jek setengah. Tapi pas pangkat iku mati kon. Gak sido naik pangkat kon diseneni. Hati kita seneng. Itu hasud. Kita punya bibit hasud di situ. Lah berarti kita ketutupi imannya dengan hasud. Karena cabang iman ke-43 adalah menghindari sifat dengki, unek-unek lah. Hasud dek wau niku adalah hasil dampak dari حقد, unek-unek. Mesti unek-unek gak ngene, aku kok unek-unek apa ya? Bukan unek-unek iku. Unek-unek sing muangkel gitu. Nah, kaya iki nah, iki belajar dari sinetron. Sampai nek lihat sinetron biasanya akeh ngene. Umum. Atine wis menggerjolak, mangkel. Umum ya. Nah, karena sudah ada basic itu, ketika yang kita mangkeli itu punya rezeki, dapat keberkahan, dapat keenakan, dapat posisi enak, dapat duwe mobil anyar misalnya. Kene gak seneng, mangkel. Tapi nek pas mobilnya hilang lanjut, wah, nang ati seneng. Wah, iya. Itu namanya hasud, hasil dari hiqdun, unek-unek. Wal hiqdu utawi hiqdun unek-unek min nataijil ghadabi iku hasil dari ghadab. Ghadab itu marah. Nah, memang iya. Orang itu, kita itu sulit hasud pada orang yang tidak kita kenal. Karena bagaimana tidak kenal, wong kene gak tahu gegeran sampai wong iku. Lah, makanya kalau gething kita tidak bisa ngolah hati, iki sudah terus-terusan penyakit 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 itu. Karena bukan karena kemungkaran ya gethingnya, bukan karena kejelekan. Makanya Mas Hendra, kulo husnudon ngomentari Pak Presiden itu bukan kasut, karena nggak kenal. Cinta. Karena itu komplain yang sebenarnya. Oh, es. Kan nggak mungkin kasut itu. Masa pernah marah dia? Enggak. Ya muga-muga gak kasut. Fal hasadu mongko utawi hasud far'ul far'i iku bercabang cabang, wal ghadabu cabang-cabange. Fal ghadabu utawi ghadab, marah, gething, mangkel, gething-gething banget itu aslul asli iku pokoke, sumber pokok. Jadi berangkat dari kegetingan, kemangkelan, akhirnya menumbuhkan unek unek. Dari unek-unek akhirnya hasud. Niki ini tidak bisa kita berkaca pada orang lain, berkaca pada diri sendiri. Wong bab psikologi ini, bab kejiwaan. Iya. Ya angel, nek delok wong liya jelas angel. Delok awake dhewe. Masalah Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuhe wala tahasadu ila akhiri. Wala tahasadu lan ojo padha hasud, saling hasud sira kabeh, wala tanajasu lan ojo padha ojo geting-getingan sira kabeh, wala tabaghadu lan ojo sampe marah-marahan sira kabeh, wala tadabaru lan ojo padha bersingkur-singkuran. Apa tadabaru ini? Gak nyopo-nyopoan maksudnya ya, larangan gak singkur-singkuran juga langsung adu geger. Gak nyopo iku ya tada baru. Wala apa nih? Wala Nyopo. Wala yabi ulan ojo adol, ora adol sapa wong, sapa ba'dukum sapa setengahe sira kabeh ala bai'i ba'din ing atase dodolane wong sebagian. Janganlah sampean menjual jualannya orang. Aku tuku ya tuku, aku di omah. Padahal omahe wong liya. Nah, itu contoh. Jadi gak oleh hasud, gak oleh bermusuhan, gak oleh saling marah-marahan yang menimbulkan tadi apa sampai menimbulkan, gak oleh nyingkur-nyingkuran, gak wawuh-wawuhan. Nah, janganlah sebagian dari kita ini menjual dagangan atau harta orang lain. Wa kunu ibadallah, jadilah kalian semua ibadallah, hamba Allah. Ya, jadi iku ikhwanas, hamba Allah, jadilah ikhwanal muslim. Iku dadi sedulure wong Islam, ikhwanul muslimin atau li muslimin iku. Makelaran gak oleh. Oh, beda, makelaran beda. Gak pinter e. Kon tunggale musik mau lho. Iya. Tunggale gitar mau lho. Gitar apa? Kata kok bengok. Ya, masalah Muhammad. Ali. Berarti wa ta'atu wala yabghadu ba'dukum ba'da wala ya'radu. Besok kok kontol liwat. Wal makna la di mana ya? La tahasadu wala tanajasu tabaghadu wala tadabaru wala yabi'u ba'dukum ala ba'in ba'd wa kunu ibadallah ikhwanan. Ah, gini. Iki ono sing dipedhot iki. Berarti gak nyambung. Ah, gini. Janganlah, hindari tadi semua, terus wa kunu jadikanlah, jadilah ibadallah, hamba Allah, Hey wahaballah ikhwanan iku dadi iku saudara. Sebab apa? Al muslimu akhul muslim, utawi al muslimu wong muslim, akhul muslimi iku dulure wong muslim, sesama muslim saudara. Dulur iku, Mas. Sopon. Wal makna utawi maknane hadis niku dijelaske Mbah Nawawi, la tatamannau ojo ngarep-ngarep sira kabeh zawalan nikmati ing ilange nikmat, ilange apa ya, nikmat, nikmat apa saja, harta benda, gaji, naik pangkat, urip enak ngoten nggih, anil ghairi saking wong liya. Maksudnya pesannya Mbah, pesan hadis dan ayat tadi dijelaskan Mbah Nawawi, Kiai Nawawi Banten nggih menika artine niku, Mas, la tatamannau janganlah berharap-harap hilangnya nikmat dari orang lain. Kapan protol iki ngono kira-kira kapan niku HP-ne kayak gitu. Wala tazidu lan niki bisa kula kadang muhasabah. Oh iya awak iya kadang gak kroso ngene iku, kadang mikir, kadang gak krosone sering. Nah, anil ghairi wala tazidu lan aja nambahi sira kabeh fi thamanil mabi'i ing regane barang kang didol, wala liragbatil lan ora krana ragbah seneng demen fi syiraihi ing dalem tuku barang kang didol mabik mau, bal litagrau balik krana mbujuk sira, bahkan sampean mbujuki ghairakum ing saliyane sampean, wala yubghid lan janganlah getingi sira bak sapa ba'dukum, wala yubghid lan ora becik beting, jangan jeleklah geting iku ba'dukum sapa setengah sampean sira kabeh ba'don ing sebagian, wala yu'rid lan janganlah aja melengos ba'dukum sapa sebagian sira kabeh an ba'din saking sebagian karohatan melengose sebab keting mangkel lahu marang ba'd sebagian, wala yakul lan janganlah sampean mengucapkan sapa ba'dukum, wala yakul lan aja sampe ngucapno ba'dukum sapa sebagian kalian li mustari silatin marang wong kang mustari itu orang pembeli, silah niku dagangan, fi zamanil khiyari ing dalem zamane khiyar. Ini ilmu fikih, akhirnya tadi hadis ini jadi ilmu fikih. Ifsah ngapa ifsah niki diartikno murung hadzal bai'a ing iki dodolan. Wa ana jangan contohnya ngene, wa ana utawi ingsun aku iki abiu ngedol ingsun ka ing sira mislahu ing contone barang-barang iki biar khoso kelawan luweh murah min tamani saking sing didol mau, regane sing didol mau, wa ajwada lan luweh apik minhu saking sing didol mau bisa manhi kelawan rego sing almabi rego baik itu jual beli. Wa ta'atu lan padha apa memberi sira kabeh ya ibadallah, apa nekanono sira kabeh ya ibadallah ya hamba Allah ma ing apa wae tasiru kang dadi sira kabeh, tasiruna kang dadi sira kabeh bi kelawan ma mau kaannakum seolah-olah sampean kabeh iku aulada rajulin iku pira-pira anake wong lanang wahidin kang siji, kama annakum kaya dene, kama kaya keterangan annakum sedune sampean kabeh ibadah rabbin iku hambane pangeran Tuhan wahidin yang satu. Fa innal muslima mongko sesuna orang muslim akhul muslimi iku dulure wong muslim fiddini dalam agama. Nah, iki sebelum kita mengintisari hadis tadi itu ada baiknya mendengarkan sari penjelasan tafsir keterangan atau syarahnya Mbah Nawawi. Ini gak ngono akhirnya jadi mau. Kalau makelaran gitu. Nek syarah Mas Hendra mau, syarah dalanan mau. Gak pinter ngono. Maksudnya apa? Hadis itu dijelaskan sama kayak alat musik tadi. Dijelaskan bahwa sampean niku janganlah berharap, maksudnya hadis tadi, janganlah sampai ada pikiran harapan hilangnya nikmatnya orang lain untuk rezeki tuku mobil koncone podo islami. Teng ati ngene, sedang rugi lah wis, nang ilang mobilnya piye, gitulah. Itu ndak boleh. Nah, selanjutnya, artinya selanjutnya itu janganlah sampean nambahi harga barang. Maksudnya gitu. Kan kamu larangannya janganlah kalian menjual dagangan orang lain. Itu keterangan maksudnya boten makelar. Tapi janganlah kalian nambahi harga barang yang dijual. Sebab karena senang, sebab menyenangkan pembelinya. Wis gak apa-apa wis, iki lho tak tambah apik. Apik di up. Karena pengen menyenangno sing dodol. Padahal gak barangnya orang itu. Nah, tetapi bahkan iso wae itu namanya menipu, gharar. Nah, di fikih ini lebih detail dijelaskan. Terus kemudian wala yubghid, janganlah kamu mangkel, memarah-marah. Sebagian marah ke sebagian, nanti saling memarahi. Terus kemudian janganlah kamu melengos antar sebagian, jangan saling melengos, gak nyopoan. Sebab gak nyopoan sebab bukan apa? Sebab benci. Mangkel karena dan nikmat malu. Wala yaqul, dan janganlah seseorang itu mengatakan kepada penjual, kepada pembeli, mengatakan pada silah-silah itu dagangan. Di zamanil khiyar, di fikih itu ada namanya zaman al khiyar. Zaman al khiyar itu gini. Mas Adi duwe mobil, apa dituku Mas Indra, ditawakno. Mas Adi penjual, Mas Indra pembeli. Ini bab, nah, silahnya mobil tadi. Sik, Mas, tak mikir-mikir aku, Mas, aku tak engko tekok bojoku. Ya pirang dino ya engko tak lah. Proses belum jadinya ini khiyar. Ini kita nggak boleh ada kita, aku Mas Wawan datang terus wis iku lah, ngethok lah. Ternyata nek paham begini, insya Allah pekerjaan makelar pun itu bisa halal. Nek gak ngerti iso haram. Itu sama kayak akad ta'aruf, kurang jawaban nang wedoke, terus dek dienceloki wis sampai aku ya. Itu nggak boleh karena jual beli nggak boleh saling ada yang dirugikan. Lindung. Nah, itu makelar yang begitu atau bahkan kita yang tidak makelar tapi melakukan itu ndak boleh. Itu waktu khiyar, waktu proses kurang jadi, terus baru diceploki dan ditambahi wis tak murahi wis gampang kok utawa padahal, nah, makanya makelar itu yang halal adalah iki harus didunungno sama orang penjual. Penjualnya ngomong mobil mau, Mas Adi ngomong 100 juta. Mas Wawan nengahi mau, "Mas, iku lho. Wis ta, 25 iso," misalnya. Tapi apa lah gitu ya. Dengan cara apa? Dengan meng-up atau meng-downkan harga. Itu enggak boleh. Tanpa sepengetahuan penjual. Mas Adi utawa ngene, "Mas, iki tak delok ngene lho ya. Tenan ya, ya wis." Itu baru. Itu artinya transaksi tidak ada apa tipuan. Jadi tidak ada niat tipu. Nah, itu diatur di fikih. Contohnya aku adol iki padha wis tak koyo iku, luwih murah. Padahal zaman khiyar. Makanya dagang itu Mbak Bu itu sering praktek ini karena budal 20.000, bawa uang 20.000, pulang iso banyak itu. Bahkan tidak bawa uang kalau pedagang pasar. Mas Indra paham itu. Masuk pasar das, iya tak kono gitu. Lah itu di fikih diatur. Gak sembarangan, aku ono. Jadi diatur. Lah itu saya mengamati Mbak Bu itu di pasar dan jualan sayur, jualan buah. Ada buah di atas, di bawah. "Mak, sampean iki tak dolno ya." Padahal bukan dropship itu. Nah, ini harganya bisa di-upkan. Terus padahal meskipun harganya lebih 20 ribu apa 100 ribu, terus dijual, Babu, misalnya 150, 50, 40 dipek, Babu, 110, dia kan seneng. Itu pun nggak baik. Nah, maklar yang begitu nggak baik. Jelas itu ada tipuan karena si yang punya dagangan nggak tahu. Bisa saja karena harga 100 itu bukan harga. Nah, makanya jual beli ini dagang apa rezeki dan kehalalnya luar biasa. Keberkahannya melebihi banyak pekerjaan, tapi ajaran-ajaran di dalamnya itu juga prinsip-prinsip juga banyak. Terus iki luwih murah, iki luwih iki ngono. Luwih apik iki ngono. Nah, itu juga nggak boleh karena itu agama menjamin, kenapa diatur, agama menjamin, Islam menjamin tidak ada yang dirugikan, baik pembeli maupun penjual. Apa maneh penipu, maklar sing penipu wis gak pakai ngene iki, wis gak pakai. Penting untung. Padahal jual beli tidak begitu. Makanya kita ini sulit, ah. Kalau dipikir-pikir sulit kalau semua harus akad, ini agak sulit. Wong bathi sering kali meneng-menengan kok. Aku duwe ngono. Nah, wis nawarno barang, nawarno perawan, nawarno rondo, tapi gak ngomong dhisik. Itu bukan makelar. Kalau makelar itu, definisinya makelar mestine itu sudah kenal sama ini. Kenal sama yang punya, yang jual. Barang. Utawa dipasrai, "Aku duwe adik, Mas, aku duwe iki." Begitu. Itu baru makelar atau mak jomblang. Nek iku gak makelar iku, aku duwe ngono. Kecuali yang ditawari ini tahu, aku duwe, aku ono apa, sampean ndelok Vespa kan? Golek Vespa kan? Ono tonggoku duwe. Beda, itu bukan makelar. Aku ono Vespa nong rupane apa jenenge? Kuning ya. Apa? Rupane abang. Piro? 8 juta. Begitu rono. Padahal aku gak ngomong Pak J. Itu bukan makelar. Tapi kalau cari informasi, iya. Gedang ya. Sehingga kalau cari informasi itu akadnya berbeda. Nanti paweh diberi upah. "Suwun, Mas," pembeli ini, si menjual lho. "Kok ngerti awakmu didol? Kok apa tak dol?" Ngono kan ngono. Tapi kalau yang tadi nggak makelar itu ngedol barang wong liya iku. Lurung ya. Kayak gitu ya. Nah, itu lebih jelasnya nanti kita ngaji fikih lebih banyak lagi. Nah, karena apa? Sesama muslim itu bersaudara. Muhammad sallallahu Muhammad. Wa anil Hasan lan saking ceritakan sama Hasan ibni Ali karamallahu. Ceritakan dari Said Hasan, putranipun Sayyidina Ali karamallahu wajah, berarti cucunipun Sibtu Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan dari an Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Said Hasan menceritakan dari Sayyidina Ali pernah ngertos Rasulullah qala dawuh. Dawuh sapa kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuh al ghillu wal hasadu yakulanil hasanat kama ta'kul narul khatab. Dawuh Rasulullah yang diriwayatkan, diketahui oleh Sayyidina Ali terus ke Sayyidina Hasan. Rasulullah dawuh al ghillu utawi unek-unek ati loro. Loro ati sing iri mau. Wal hasadulan hasad drengki, iri nikmate wong. Yakulane iku iso mangan apa unek-unek dan hasad. Al hasanati ing pira-pira kebaikan. Kaya kama ta'kul kaya oleh mangan annaru apa geni al hatoba ing kayu garing, kayu kering. Jadi hasud sama unek-unek ati sing gak ngenakno dan kuwedeng karo wong liya nek duwe rezeki utawa suwen nang wong liya kon iku nek mlungup gitu. Gething begitu, hasud begitu, itu bisa memakan kebaikan kita. Artinya menghilangkan kebaikan kita. Diganti kebaikan. Ya berarti ya minus, awakmu dhewe sing ngobong. Wa hukiya diceritakan, dihikayatkan anna iblisa sesungguhnya iblis. Ata iku teko nekani sapa iblis baba Fir'auna ing lawange Fir'aun. Faqara'a mongko kemudian dodok tok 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 sapa iblis. Ali ngatasé Fir'aun albaba ing lawang. Faqala mongko jawab. Al Fir'aunu sapa Fir'aun, "Man hadza, man iku sapa, hadza utawi iki, sapa iki?" Faqala mongko jawab iblis, "Lau kunta ilahan." Iblis, "Lau kunta ilahan, nek sampean lamun ana sira Fir'aun, ilahan iku pangeran, Tuhan, ma jahilta mongko ora bodoh sira." Andekan sampean, jika sampean Tuhan, sampean gak bodoh. Kok isih teko. Jadi Fir'aun kan mengaku Tuhan, iblis ini dodok. Tok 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 lawang ditekoki, "Sapa kon?" "Wong pangeran kok goblok karo aku," gitu kira-kira iblis. Falamma dakhala mongko ing dalem nalikane mlebu sapa iblis. Qala ngucap sapa berkata sapa iblis li Fir'aun kepada Fir'aun, "Ata'rifu. Apa to weruh sira? Tahukah kamu fil ardi di dalam bumi, di bumi ini, man ing wong, orang, tahukah kamu he Fir'aun, orang huwa kang iku tawi man wong-wong mau syarrun iku luwih elek minka dari kamu?" Iblis iku kayak pertanyaan. Ngetes deh. Dok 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 dok, wis gak ono salame kan wong iblis. Sapa iku? Pangeran kok gak ngerti. Nah, kemudian iblis memberi pertanyaan puzzle. "Tahukah kamu, he Fir'aun, siapa orang di bumi ini yang lebih jelek dari kamu?" Iki versi iblis loh ya, yang sudah survei beratusan tahun. Iblis nglebakno. Sampean iku isih ana sing luwih elek gitu kira-kira. Muga-muga isine gak kene iki. Qala ngucap sapa Fir'aun, "Man utawi sapa huwa iku utawi iku sapa huwa utawi wong mau. Sapa iblis? Aku penasaran." Pas aku jarene iku wis elek ngaku pangeran kok iso ana sing elek. Syarrun niku luwih elek minka satine huwa utawi wong mau huwa utawi wong sing mau syarrun iku luwih elek minka dari sira. Qala ngucap sapa, oh iki gak minka, minni mestine. Dariku. Qala maka jawab sapa iblis, man utawi wong mau huwa iku utawi wong sing luwih elek dari kamu, daripada dari lebih jelek dari kamu. Qala moko ngucap sapa iblis, al hasidu wong sing hasud. Berarti wong hasud iku, wong drengki iku luwih elek daripada Fir'aun. Bil hasadi kelawan drengkine waqaat iso ceblok tumiba fi hadil mihnati saking ikilah percoba atau ya dicoba atau no mihnah niku petaka. Pertanyaan memang Fir'aun. Jadi Fir'aun ngene, ono berarti ya lu elek kaya aku iki. Nah, itu iblis-iblis cerdas memang. Iblis itu nggawe otak kan, nek gawe hati yo tobat deh. Wassalam Muhammad. Ah, wa syu'batu utawi cabang iman arrabi'atu kang kaping papat warabona 40 44 orang dinamakan iman itu di antara cabang iman, tanda iman, yaitu man'u dzammil muslimina iku mencegah awake untuk nyacat komen elek ning wong sesama Islam. Wong Islam api-apian gak ono iki kok dilokne entek ngamek kurang golek. Itu nggak boleh lah. Menghindari itu diantara cabang iman. Ketika kita melakukan itu, Nek kabeh. Nah, imannya rada tipis. Fluktuatif gitu. Lho, ndak apa-apa iki mengaca kita diri kita kok. Wong kene iku lambe lambe turah ya. Ono sithik-sithik ngono wis. Wong kok modele ngene. Gak pinter. Nah, fi hadratihim ing dalem hadire muslimin. Nyelo, ngerti nyelo ya? Mencela sesama orang muslim di depan orang muslim. Wa ghaibatihim dan ning burine orang muslim. Wong kok semper, naudzubillah misalnya. Gitu. Sesama Islam kita ini. Nah, iku berarti kita kurang imannya, nipis imannya. Ya, iki ngoco awak dhewe, ngoco awak dhewe. Sing biasa komen nih. Akeh wis. Dawuh Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mugi-mugi ngaji niki, ngaji ngeten niki menjadi kafaroh, menjadi pengelebur dosa-dosa yang disengaja maupun tidak sengaja. Sebab apa? Sebab tobat yang baik menurut Ibnu Athaillah adalah tobat meninggalkan haraman dan menghitung-hitung, muhasabah, ngocai awake dhewe. Itu tobat yang baik. Itu menurut Ibnu Athaillah mengutip Ibnu Abdul Haris Al-Muhasibi. Bendino ngitung-ngitung apa. Lah, ngaji ngene iki asline aja. Jangan sampai kita, aku nyeramahi sampean mboten. Apa mantul nang awakku dhewe. Mestinya kita juga mantul ke diri kita. Makanya buka kitab itu penting, ngaji mbek kitab itu pentingnya di situ, mantul. Oh, ini. Itu cabang iman 44. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh Rasulullah nggih menika, bihasbi mriin, kelawan menghitung, milang-milang seseorang, minasyarri, saking kejelekannya, ayyahqira, yen to menghina sapa wong, sapa imriin, akhahu, ing dulure imriin, wong, imriin itu seseorang pribadi, al muslima, kang muslim. Di antara menghitung kejelekan orang muslim, kejelekan seseorang itu adalah menghina sesama muslim, saudaranya sesama muslim, menghina. Menghina. Manggune rombong sak. Kullul muslimi, utawi sekabehane wong Islam, alal muslimi, ing atase wong Islam liya, haramun, iku haram apa damuhu, apa getahe, wa maluhu, lan bondone, wa irduhu, lan kehormatane. Sesama orang Islam mestinya ini menjaga, karena haram bagi kita seorang muslim Islam ini melukai, menciderai, nyolong darahe, hartane, dan kehormatannya. Artinya berarti sewalike sesama Islam kita dianjurkan nek tanda iman gitu, tanda mukmin berarti kita menjaga darahnya, menjaga apa hartanya dan kehormatannya. Wis pokoknya plus minus lah ya, sampean jogo ngono iku yo diniati njogo sesama orang Islam. Meskipun ono sing pelit mah lho, ya wis gak usah ndelok awake, delok awake dhewe we. Nah, maknane napa wal mana utawi maknane yakfi, cukup. Al insa akfa yukfi. Yukfi, nyukupi. Al insana, ing manusa, minal qabai, saking pira-pira perkara elek sing jemberi. Apa sing nyukupi? Ayastahqira, apa yen to menghina sapa insan, bi akhihi, kelawan dulure dhewe. Dulure wong Islam maksudnya. Cukuplah seorang manusia itu jatuh pada kejelekan ketika orang itu menghina saudara muslimnya. Gak usah nyolong, menghina tok maksudnya gitu cari maknane. Al muslimi, kang muslim. Li faqrin, kerono menghina kerono fakire. Wong iku kere men kaya gitu. Au ghairi, utawa fakir, liyane fakir. Kiri bedhe. Nah, sing cocok apa wala iku utawi sing cocok. Sing patut ta'zimu iku menghormati, mengagungkan dulure dhewe, dulur padha mukmin. Wa ikramuhu lan mulyakno dulure. Ikramuhu ini asing. Fajami'u ma, mongko utawi sekabehane keterangan barang hal-hal, yu'dzi, kang iso nglarakake, nglarakno, menyakiti apa ma al muslima, wa muslim, haramun, iku haram. Apa wae sing iso nglarani dulure kene mukmin iku haram. Wis aku mau macane tok, aku kita bisa melakukan ya monggo, sithik-sithik ya monggo, nyeramahi awak dhewe. Haramun iraqatu damihi iku apa iraqah niku haram. Apa yang haram? Iraqatu damihi, rupane ngilekake atau mengalirkan darah. Maksudnya mengalirkan darah iku membunuh itu. Bacok. Wa akhdhu malihi, lan njukuk bondone dulure akhil muslim. Wa dzammuhu, dan mencela dulure wong muslim. Fi hadratihi, di hadapannya wong muslim mau, au ghaibatihi, utawa ketika di tidak hadirnya. Maksudnya gak ono. Wa fil hadis, lan ing dalem hadis, man mata, man utawi sapane wong, mata, kang lamun mati sapa wong, taiban, hale dalam keadaan taubat, minal ghibati, saking ngrasani ghibah, fahuwa, mongko utawi wong sing tobat dari mati dan tobat dari ghibah iku akhiru man, iku akhire-akhire wong, yadkhulu, kang mlebu sapa wong, al jannata, ing. Surga barang siapa yang mati dalam keadaan taubat dari ghibah, orang itu tetap masuk surga, tapi terakhir. Jadi orang ini tobat terus gak gelem ngerasani ghibah, hasud mau, gak gelem ngelek-ngelek itu, wis tobat, wis tobat, bar tobat mati. Tobat kan masuk, berarti diampuni. Loncat kono, Mas. Nah. Loncat tono jare. Tetapi dia dapat masuk surga dari tobatnya, tapi akhir. Iki saking mangkele kita saking kita diminta untuk menghindari ini. ومن مات، ومن utawi sapa yang مات kang mati sapa wong مصرا khale netepi. Ale مصرا khale netepi, tetap عليه ngatas ghibah. Barang siapa mati dalam keadaan masih nggak tobat, tetap seneng ngrasani ghibah, ngelek-ngelek, ngetrek-ngetrek gitu ya. فهو mongko utawi wong model ngene iku, mati model ngene iku, أول من iku wong sing pertama, يدخل kang mlebu sapa wong, النار ing neraka. وهو hale utawi wong sing mlebu neraka mau, gak tobat mau, يبكي iku dalam mlebu neraka, يبكي dalam keadaan nangis. نعوذ بالله من ذلك. Masih ngono kene tobat-tobat lah. Nah, jare Mas Indra cepet-cepet, babe kok model ngene iki. وقال صلى الله عليه وسلم dan dawuh Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Nah, iki muga-muga apa, mudzakarah hadis, mudzakarah ilmu niki jadi pelebur sam. Iso ngopo? Ngikis karat-karat sing bekas penyakit mau lho. Penyakit ngerasani, penyakit hasud, penyakit kita kiambak-kiambak niki. Karena dalile kan ngoten, hadis niku manfaatnya ngoten. Dawuh Rasulullah nggih menika, من حمي sapa wonge, utawi sapa wonge, حمي kang حمية niku menjaga. Barang siapa menjaga sapa wong عرض أخيه ing kehormatane dulure dhewe المسلم kang muslim في الدنيا di dunia, بعث mongko akan ngutus, akan giring, akan memposisikan Allah sapa Allah Taala له kepada orang tadi ملكا diposisikan sebagai malaikat, atau menggiring, mengutus malaikat kepada orang tadi, يحمي kang iso njaga sapa malaikat ه ing wong mau يوم القيامة di hari kiamat من النار dari api neraka. Barang siapa yang bisa menjaga, berusaha menjaga kehormatan orang lain yang muslim, maka orang itu akan dijanji Allah dikei penjaga malaikat ya, untuk menjaga dari api neraka. Cek. Iku ben njogo iku. Winginan iku Mas Wawan ngentut nang umum. Ben gak isin, akhirnya Mas Hendra terbangan ben gak krungu. Wah, iku njogo kehormatan iku. Nah, maka Mas Hendra kok ben diencelokno malaikat siji njogo aja sampai ceblok ning neraka. Malaikat hijau ya. Kehormatan itu maksudnya apapun. Mulia sekali Anda. Lek nglakoni. وقال صلى الله عليه وسلم dawuh malih sapa Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ngajine durung mari. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh malih nggih menika, من ذكر، من utawi sapane wong ذكر kang disebutake sapa wong عنده ing dalem sanding wong mau أخوه, oh, sapa sing disebut أخوه sapa dulure wong mau المسلم kang muslim, وهو hale utawi wong mau يستطيع ora kuwasa, ora mampu sapa wong mau نصره ing nolong dulure mau, فلم ينصر mongko ora nulungi sapa wong mau ing أخوه, أدرك mongko menemukan, menjadikan, nututi, apa, menemui atau mengeksekusi lah ya gitu ya, melakukan الله ه ing wong mau Allah sapa بها kelawan siksa, kelawan akibat mau في الدنيا ing dalam donya والآخرة lan akhirat. Barang siapa yang di hadapannya saudara muslimnya sendiri disebut, dielek-elek, dan dia tidak bisa menolong, Allah akan membalas itu gitu loh. Kon niku dulure koncone dhewe dielek-elek gak ditulung, gak dibantah, gak diopo ngono. Malah diblesno, jadi maksudnya tambah yuwa. Iki sing bener lho ya, Mas, sing bener. ومن utawi sapane wong ذكر kang disebut عنده ing dalam sandinge wong mau أخوه sapa dulure wong mau المسلم kang muslim, sesama muslim, فنصر kemudian nolong. Sapa mau ing aku nasara, mongko bakal nolong hu ing mau Allah sapa Allah fid dunya wal akhirah, di dunia dan akhirat akan ditolong juga. Sampean nek nutupi koncone, iki bab bener lho ya, bukan bab elek ya. Iku winginane nyolong ngene ngene. Beda itu. Ini bab bener maksudnya. Terus ngerti Mas Wawan itu nggak seperti yang dimaksud itu. Ternyata Mas Adi ngumpul karo koncone. Lurung Wawan iki wis ngene ngene Terus ngene. nama sisanya ngomong itu. Nah, itu Allah akan menghitung itu. Oh, kancamu dhewe gak mbok tulung. Kon gak tak tulung nang donya akhirat, ngono kira-kira. Nek perkara itu gitu. Wa qala Nadzim amsik ay kuffa wamna fa huwa min atfil muratif ala utruk, wamsik itu muratifnya atau sinonimnya utruk. Wa qalu li abdil muslimin bi kasril ain fal irdu huwa nafsu. Irdu artinya, ird itu artinya seseorang, nafsu atau nafsu, wa ma yuksabu lahu minal makarim. Wa qalu fataslamu, iki penjelasane i'rabe tarkibe. Ai in mana'ta dzammal muslimin fa anta taslam min fasadihim liqaulihim fil mathal man gharbalan nas. Nah, ini sebagaimana kalam masal atau kalam pepatah. Man ghorbalan nas, barang siapa yang ghorbala itu neliti-neliti, niten-niteni, detailno. Ana sae menungso nakhlu mongko padha neliti sapa nas hu ing menungso mau, ai man fatasha sapa wonge atau barang siapa yang meneliti-neliti. Oh, gak penelitian, neliti-neliti maksudnya ro eleke iki. Goleki. Digoleki eleke. Sapa mau alal usuli mengatasi pira-pira asale wong wa uyubihim lan aipe wong, fatasyu mongko padha neliti hu wong mau hu ala dalika ngatasi mengkono-mengkono kegiatane wong mau, fi haqqi ing dalem hae wong mau, asyadda kelawa asyadda tafshishin kelawan luweh sak elek-eleke telitian. Jadi barang siapa yang seneng golek-golek rincian keelekane koncone, koncone wong-wong menungso-menungso akan yo balik bales. Digoleki ngono. Delok niku, digoleki kabeh lah. Wong jenenge wong ya mesti ngono. Dengan sejelek-jeleknya pembalasan. Akhlis li rabbika thumma surra bi ta'ah bi ta'atin wahzan bisu intub wa antan nadimu. Coba. Dzakaron Nadzim fi hadzal bait thalasa syu'abin. Ini sudah ganti bait ke ditambah napa mboten? Oke, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.